Rek, tarif yono oma kekinian yo, oma milenial rek yo, senengane arek enom. Iki lokasine Cewidek karo Surabaya, tepatnya ndek Pakal Beji PDAM. Omae kayak ngene iki rek yo. Iki regane wis terjangkau rek yo. Ukurane 5x10, regane 260. Free-ne akeh rek yo. Free-ne opo ae? Penasaran simakan video iki sampai mari yo. Wis. Iki kok wis oleh free pager rek yo nang kene iki yo. Lah, le masalah karpot nang kene ombo kena gawe mobil cilik kaya Yaris Brio sik mod rek yo. Lah, fasad tampak depane wis kayak ngene, perpaduan granit sing motive apik rek yo, hitam putih tapi ono opone ngene iki lho rek. Mbok sampean komen dhewe, pokoke apik lah ngono. Perpaduan karo cendela yo, wis. Terus nang kene iki wis ono pager loster. Nah, pager loster ngene rek yo. Lah, yes iki soalnya apa? Iki ono area apa? Ruang tamu outdoor rek yo. Lek isu apa kena gawe nyantai-nyantai, lek isu karo rokokan kaya wong gak duwe dosa ngono iku rek yo. Terus enake maneh iki rek yo. Lek sampean duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero rek yo. Ben menghemat fitnah yo. Soale wong iri dengki ku akeh terkadang rek yo. Sampean ketok duwe apa ae kok diireni, mendingan dekek kene lek sampean ana tamu ngene iku rek yo. Wis ngono ae. Nah, terus nang kene iki kusene wis anti rayap almini rek yo. Lah, iki kamare ono loro. Lah, iki ruang keluarga. Ruang keluarga wis lumayan gede, kena gawe yasinan wong sak RT, rong RT sik mod lah. Plafone wis drop ceiling, ono lampu hias gandul-gandul ono telu, terus nang kono wis ono kaca gede gawe pencahayaan rek yo. Dadi omah iki sirkulasine apik rek yo. Wis, kamare ono loro. Lah, iki kamar pertama rek yo. Kamar pertama wis lumayan gede, kena gambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Ngene iku rek yo. Lah, aja